Yo slega tak tinggal yo. Pepek ngono lah. Lah ndi paculmu ki? Yo ora nggawa to. Ngaku nggo pacul. Kok iso ra nggawa piye to? Ngene iki sing cepet iki Kang, nggo tangan sitok gawe iki, rasa nggo pacul-pacul barang ya apa. Megah iki yo nganggo pacul, mosok nganggo tangan sitok meneh. Balik kono njiko pacul. Ora usah lho, ngapain jiko pacul ngene iki wae. Nganggo pacul lho bendang rampung. Lah ngono iki terus kapan rampunge? Cepet lho Kang ngene iki, lah kae lho cepet, tangan siji. Lah kok iso mbok padakne karo kae lho? Kae iki alat berat lho iki piye to? Lah yo kae alat berat iki lho, tenaga berat yo an. Iki angel banget lho urusan iki. Lah terus piye? Oke balik kono balik njiko pacul. Ah, gah ngene wae. Yo slega tak tinggal ngono. Pepek ngono lah. Ayo kok malah balik.